Kawang, kawang, terus ngalelo. Sande ayu hamba bar rasane ngangati janji prasetyo satu suara angin pinarung mekelangan ma iline eroto ningkali oyo rasane ci nitro janji ugi sawetawis para tamu sekeca angrahapi pasukrengan sampun katur ugi sawetawis lumantar sonipun saking cahya muda nalika ing wayah sore kawang kawang I'm
sawetawis anyar ngati curwati gambar kula warga ugi sawetawis katur para tamu ugi saking para kula warga ing ngaten makarya wonten ngajeng ugi wonten wingking katur kula jumah terus sembahun megah panjeneng kunjungipun sabyanipun arupi punapa kemawon wiwit para madyanta susana mugi Gusti tansah ngajar kawil jasanipun amin ya rabbal alamin pangabiyantara cahya muda campur sari wong gawe Indonesia. Saben saben aku nunggu mong arep tekamu kumriji ing banyu ali kani panjun pamundut saking kulawarga ingkang hamengugati kaliyo mugia katampi kanthi suka pinggih penggalih ugi katon wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang katemben sekeca mirsani saking live streaming sinawang tatan bosni nyawang wong ayu lemangan isin aku. Aku ndredeg Mas. Harap kongong sota lakonane angger aku oleh nyawa wong ayu lambene apa yen mati aku wis kurup hangger tresna kumbo tampo
Manggala. Sawetawis katur para tamu para bener para bener sugih para sadipun ingkang sampun keparang lawuh. Ugi ingkang sampun kita pasugatan sumangga pun rahapi kan raos ingkang mertika samanipun. Ugi hamba pilih anggenipun nanti kalawan panjenengan sedaya kirang kupuh, kirang aruh, sok kirang patungipun. Anggenipun saudara pucuk kami kirang raos kirang pucuk kono ingkang hamba gatur mantan resang wonten samawan tuanku. Nyuwun lumantar sesambut rawasa mengkang. Minangkani panyun pamundut saking kulawarga ingkang hamugati mugi katampi kanthi sugeng ing pegalih lumantar swanipun kulawarga Campursari cahya muda memanismu angu jiwa agawe ruji tenggale loro
apa kang si natyo. Umpama munduta rukmi tartamtu suntu teruti umpama wong numpa prahu lumampa tanpa wala ning madyane jala niti temah gunjing angin nyoning pakuni gaduk-gaduk tuno, lu ngerti peksa nggih matur sembah nuwun. Monggo, wis manut sliramu Cahyu. Monggo.
Iya. Gimana ini? Gimana? Pun perso, buku sembok, sembok ini mau simrini toh, harus disi. Ojo rapi meneh. Lah ngapa kok ora leh rapi, Mas? Ojo rapi meneh, maksudnya ojo imbu, ngono ya. Cukup siji wae, siji ning kene, siji ning kono. Terus siji ning kono, kono ya, Pak ya. Oke, okay, lanjut kesuwen niku. Bu, kondur Bu. Nggih, matur sembah nuwun atas-atas nggih, Bu. Aturan pinarak teng Gunung Wijil nggih. Ora bakal ati keliwati. Iki lu tuku kowe nak kowe ora tak pateni. Kowe tak rambuk. Sinawang tatan boseni. Enek gone dhewe aja sampe elek lo ya. Nyawang wong ayu lengeman. Ora kosota lakonane. Alah alah gombal. Ngapus anger aku oleh nyawang wong ayu lambene apa yen mati aku wis purun angger tresna kumbo tompo Ngatur kagem para tamu ingkang katemen rawuh kenging sampun kepareng badhe kundur ngaturaken sing kundur mugi kundur panjenengan samargi mekaten samangga rahayu saengga saged pinanggihan kalian putra wayah wonten tenripun suang-suang mekaten. Oh,
Masya Allah. Tak tiga orang kebayu iso jaipong. Wingi-wingi orang ngono kuwi kok ya. Lah iya, biasane ke wanteng lho Mas. STSI kok ya. STSI Solo. Dudu. Sekolah tanpa sinau iso ya. Lah iya. Otodidak ya, otomotif kancane otomotif. Ayo lanjut. Iya. Terus ngalelo mau pengidam siji to? Ya. Candi ayu hambabar rasane ngati. Janji prasetyo satu cinitra pisahing tresno suara angin pinarung mikolangan mandung ilining terto kali oyo rasane nidro janji boten kata lumpen katur kagem para rawuh para tamu Kakumah Putri spesial katur kagem para kaneman Mas Ipur sedaya kemawon Mas Anto Mas Andri ugi katemen rawuh ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi raos ingkang merdika sinambi haras manipur kanca-kanca saka saka Trend Music Retnowati Retno Gandini katur wonten ngarsa panjenengan sedaya tunjukkan aksimu natian
rabbil alamin syukran hamdan kasyuran nora Kita geser
melepaskan batik. Tidak apa-apa, kita dulu. Yuk, yuk. Indra dari Wonogiri juga, tepatnya Batu Retno. Wow, sembah nun ya, sedekahipun untuk anak yatim ya, sembah nun ya. Oke. Stasiun Tugu akan jadi santai bapak ibu mung yang katam di kami suka pengen menggali. Dipaskan paskan santai yang lain monggo. Yang mau kita cerita soal nyucah yo mudo. Asik. Mas Kimat kita kaya tak apa-apa. Bu Emma bapak kita joget lagi. Sampai jumpa.
stasiun tuku akan ngadati saksikan. Pakde Gepeng, semuanya Mas Sembanuun, Bobi Narso, Bobi Asih, Mas Suwanto, Mas Sate, Mas Sembanuun. Tapi ikutan joget aja ya. Ya, kamu istirahat dulu. Mbak Inayahu, mana-mana, sini dulu joget. Bendi, saking sinten niki Bendi. Saking kula besar Pulau Gadung. Niki bablaske bocah gunung Diretno. Mendah boyo yen tasitu urip lan nanti. Sultan Muda kan kalau saya kena sama kicang ya udah kita berdua ya say Mas Gito aku dua sama Dede Roto dulu ya. Terima kasih.
poko spesial Sampun. Buat pelaku besar Polo Gadok Mas Hendi, Mbak To. Gentak gentung.